gagas penting sesa tuku beras ora tak anggap penting anak bojo arep aja munamuni nuturi kaya kiai ditokne wae len mendem wis losor dhewe. Tinggal konco kuleren nondugal syukur badhe mendem medis ora kuman hey cinta Restu audio gagas penting sesa tuku beras ora tak anggap penting anak bojo arep aja munauni nuturi kaya kiai ditokne wae yen mendem wis losor dhewe.
Selamat tinggal koncoku lereno ndugal lereno dongano kuat mendem kuwe ora kuat Sudah Mas. Terima kasih.